Riko teko ngendi? Oh, dolan. Teko dolan ge Bali. Heeh. Ati jujuke sapa? Cucune ndi? Yo. Apa kuwi midang putih? Yo tak jogoke. Sis nang jero wae mlebu yo. Do gugup nyongtik saja. Yang jagung. Riko teko ngendi sih? Dolan. Dolan. Heeh. Dolan kok magrib ge Bali. Kadang dolan. Kon dolan kono sapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nek magrib wis kudu tekan ngomah ya. Heeh. Ora pareng ngantek kok ngene ya. Mlebu. Nyong jak mangan. Yo. Kok mlebu ya? Heeh. Aja dolan meneh. Tak